Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wali kulli ummatin najalun fa idza jajalul astaqir salah taqdimun. Shadaqallahu adzim. Anakku bocah ayu Siti Fatimah. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo aku? Sing paling utama ayo awake dhewe sak rombongan Tribrata Laras bengi iki ngaturake puji syukur alhamdulillahirabbil alamin katur marang Allah Subhanahu wa taala kang wis paring rahmat hidayah inayah marang awake dhewe sak rombongan kelakon sowan ngadiantara ana ing pondok pesantren Al-Fatah yaiku kagungane panjenenganipun almarhum Bapak Haji Trimo Susilo Handoko. Ngono lah banjur pondok pesantren kok wayangan iki hajate apa? Nduk. Pondok pesantren iki papan pasinaon agama. Ora mung ngelmu agama, ngelmu sosial lan ngelmu apa wae kena diaturke ana pondok pesantren. Oh ngono. Mula tilarane swargi panjenenganipun Bapak Haji Trimo Susilo Handoko. Wujude pondok pesantren iki mujudke amal jariah kang bakal yaiku mengalir apura lan pahala katur marang almarhum. Ngono. Dene ajate wayah bengi iki ngleresi 1000 dinten 1000 hari sedanipun almarhum Bapak Haji Trimo Susilo Handoko. Oh ngono. Dening para putra wayah kang tinilar awit tresnane marang panjenengane ngawontenake silaturahim, kirim doa, umbul donga marang almarhum kang tinilar sapa wae putra-putrane panjenengane Bapak Haji Trimo Susilo Handoko yaiku saka Ibu Hajah Tumini ingkang garwa lumerek marang putra Bapak Indra Susilo Handoko, Bapak Andri Susilo, Bapak Ibu Andri Susilowati. Iki para putra-putrane, Nduk. Iya. Mas Agung Wibowo, Mas Aryo Nanang Susilo, Mas Bayu, Mbak Ratih Susilo, lan Mas Ibnu Suryo. Sing kari dhewe yaiku Mbak Maharani Bebita Susilo. Putrane akeh ya, Mak. Oh, jaman kek mben ki putra ki ora seneng kok mung siji loro ki ora seneng. Oh ngono. Mbah-mbah jaman gembengin mbah sugih, mbah miskin sawahe pira ning nek anak tetep akeh. Ora wedi nek anake do kelaparan. Oh ora, Nduk. Wedi ngelih anake wong-wong saiki ngirit anake nek ra siji loro jare wedi nek ra iso ngingoni ra iso ngragati sekolah. Nek mbah-mbah jaman demben ki yakin Gusti Allah mesti bakal paring pitulungan. Oh ngono. Mula ya Nduk wong kang seda kuwi wis pedhot ngamali. Iya. Mung kari 3 perkara sing dijagake wong kang seda kuwi. Dawuh Kanjeng Nabi pancen mangkono. Iya. Siji sedekatin jariyatin. Panjenenganipun almarhum Bapak Susilo Handoko luar biasa, Nduk. Panjenengane seorang pengusaha, seorang kontraktor yang sukses pada zamannya, pada zaman demben.
Mula panjenengan iki anggere diajaran dihajat mesti nanggap wayang. Oh ngono heeh. Para seniman seniwati sak Solo Rayai panjenengane tepung kabeh. Zaman nalika semanten nate wayangan panjenenganipun Bapak Haji Anom Surata. Sak trahipun panjenenganipun Bapak Haji Anom Surata ki kaya keluarga dhewe kabeh. Mula bengi ora jeneng mokal Mas Haji Warsena Sleng rawuh ana kene. Oh ngono. Marga wis keluarga kabeh. Upama dheweke iki upama awake dhewe iki ora tau ngaji nang kene, Nduk, mbok menawa sing wayang dudu awake dhewe. Mas Leng. Ning gandeng awalane iki niate jane pengajian wayang dakwah. Ning gregete Mas Nanang lan pura putra-putra sisan wayangan. Luar biasa. Oh, luar biasa. Marga putra-putrane panjenengan Bapak Haji Trimo Susul Handoko ki ya sukses kabeh neruske yaiku apa usahane Kang Rama. Iya. Pancen alhamdulillah. Mula pondok pesantren iki dadi amal jariyah sing mengalir pahalane marang panjenengane. Bondo donyane tumpuk matumpa-tumpa ning ikhlas kanggo mbangun akhlak lan mentale anak bangsa kaya ing pondok pesantren Al-Fatah kene. Iya. Kepengen anakku tak lebokke rene kok, Mas. Ngapa? Ana pondok pesantren men diulang agama. Men ngerti ngaji lan ngerti bekti lawan wong tuwa. Pancen kok, Nduk. Marga didik anak kuwi nek ora saka umur saka cilik, lah kelakon. Lara larapane wong tuwa ki nek anak wani nyang wong tuwa, wah jan lara tenan, Nduk. Mula alhamdulillah putra-putrane almarhum kabeh sendika dawuh bekti sungkem marang panjenengane apa meneh kantun sang ibu Hajah Tumini. Mulai ibarate kaya Kunti Nari Brata momong marang putra-putra wayahe. Iya. Muga-muga panjenenganipun almarhum Haji Trimo Susilo Handoko diampunten dosa lepate. Dipapanake swarga langgeng putraya kang tinalar guyub rukun sehat cerdas walafiat iman lan takwa Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Kuwi Nduk kok dadak disewu dinani kuwi adat lupiyane piyai Jawa dijumbuhke lewan kahanan. Mula acarane mau panjang kanggo zikir kelawan tahlil yasin kuwi dadi wasilah kabuling donga. Oh ngono. Apa ora bid'ah? Kuwi mikir wong ngono kuwi angel. Kahanan donya iki pancen kawarna. La ilaha illallah iki turunan agama. Dawuh Kanjeng Nabi pirang-pirang. Maca selawat iki ya dawuh Allah. Innallaha wa ma ya kuwi ya ayyuhalladzina amanu wong sing padha iman kowe padha yaiku sholawat marang Nabi. Dadi malaikat Allah padha bersolawat, awake dhewe kon dhewe kon sholawat. Oh ngono. Malah wong kang salat pisan kuwi bakal diwenehi diijoli yaiku 10 kebaikan. Nek ping 10 berarti 100, mula sing akeh sholawate mesti bakal moyo uripe lan bakal ketrima panyuwune. Allahumma amin. Iya. Kuwi sing kaping pisan sedekatin jariyatin. Sing ping pindho alwing ya taubi. Ngelmu sing manfaat ditularke pondok pesantren iki nggo nggilut agama Islam kanggo agama. Ngelmune panjenengane almarhum ditularke nyang para kiai, para ustad, diwulangke nyang para santri ing pondok pesantren. Mula insyaallah pahalanya mengalir ngangkat derajat marang almarhum lan para pepunden. Amin. Sing ping 3 awaladin sholihin yadaulah anak sing saleh sing gelem ndongake wong tuwa. Lah iki Nduk. Kuwi nek ora diulang tenanan, kelakon wong tuane dikafir-kafirke marga ora sak paham. Nggih napa mboten? Mula alhamdulillah putra-putrane almarhum Bapak Haji Trimo Susul Handoko ki kabeh sawiji guyub rukun. Mau tahlil dipimpin ustad bisa neng pengajian komplit.
Ing sekawit aku kon ngaji sisan ning nek aku ngaji sisan semengi alon-alon. Iya. Matur sembah nuwun para tamu agung kang kepareng pinarak rawuh, Mbak Ibu Yati Pesek, Mas Warsena Seleng, Bapak Haji Supriyadi, Bapak Yadi saka Manggala lan para liya-liyane sing padha lengkah para kiai, para ustad kepareng wayah bengi iki melu ndonga memuji muga-muga kabeh kalih sing ngrubut sambe kala swarga langgeng kagem panjenenganipun almarhum Bapak Trimo Susilo Handoko. Allahumma amin. Sing penting kuwi, Nduk. Iya. Inggih awake dhewe sowan ora ijen Tribrata Laras komplit. Penabuhe ya komplit. Sing tuwana sing ngomono. Regenerasi. Heeh. Benjen. Seragame keri. Iki mau sing ngendangi bablasan kok Solo lali ra nggo seragam. Ya sesuk di cowok. Ora ditukake, Nduk, tuku dhewe. Wong melu nyambut gawe iku dicawesake. Ora dadi ngopo. Wong jeneng pakaryan ki ora sithik. Iya. Kuwi, Nduk, sing paling utama. Ayo sadurunge ngaturke para bintang tamu sing lengkap bengi iki mengke sak suwun panjenenganipun Kang Mas Warsena Seleng ya pinarak panggung kersane gayengke kahanan. Jenenge taun ngajeng getosan sing mayang mboten napa-napa. Iya, ya. Diaturke pepeling, bawa pepeling kanggo ngelingke kabeh sing padha rawuh tumanduk marang awake dhewe kabeh. Iya. Monggo Kang Mas. Bawane urip pisan. Ya, dibawani. Urip pisan. Urip iki mung pisan, Nduk. Iya. Ing donya tan lami. Wali kuli umatin najalum saben umat iki dibatos wanci. Yen wis wahyaning mangsa kala ora iso diundur iso dioke nadan sesaat wae. Mula mesti bakal mati. Ing mangkone bakal tinimbalan akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sowan marang pangerane Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. harta lan bandanipun datan bisa ginawa mati. Arta lan bandane ora sing sigawa mati, Nduk. Mula rumah yang mewah ditinggal, jabatan yang tinggi ditinggal, istri yang cantik ditinggal, suami sing sugih mblegedu ya ditinggal. Tidak ada yang dibawa masuk ke kuburan. Kajaba, kajawi, kajawi amung amal sarta iman nipun. Mung amal kelawan imanipun. Amal ki apa? Akhlak tingkah laku. Upamane siji, dalam rumah tangga guyub rukun karo anak bojo. Imame imam yang baik, makmumnya makmum yang baik. Imam itu laki-laki, ari jalu kamu na'ala nisa'i, wong lanang kuwi imam, mula keluarga kuwi pemimpinnya wong lanang. Ngono. Supaya mlaku bareng, makmume kudu samina wa atokna kepada imam, mula anak bojo ki kudu manut karo sing kakung. Oh ngono. Nek wong wadon ora manut wong lanang wis mesti gegeran ora bakal tenten keluargane. Nggih to mboten? Sing rada di bojo-bojo kuwi dirungokke. Ternyata di bojo ki jane ya seneng ya susah.
Mula wong ki senenge nek rong duwe kok, Nduk. Nek rong di montor kaya-kaya. Nek rong di omah kaya-kaya, nek rong di bojo ya kaya-kaya, bareng di bojo ae lah ya, Gur. Malah mumet nyang sirah. Nek ora jolke apa? Jolke kodhok. Ya. Atidatan pilih jalma. Mati ora pilih jalma. Lanang wadon anem sepuh anglakoni. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Dadi Gusti Allah sing menehi urip lawan mati kuwi mung kuwi. Bakal dibiji amal lan imane. Ayo. Soban alam kelanggengan. Ayo, semangat. Kepeling. Ash. Yang berjamaah Subuh Duhur lan asar. salat saya ngetoke tindak mungkar. Mari lani sajangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepareng Yuk. besok munggah suwarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Es lajine tansah dielingke, wis lajine padha nindakake, adzan wis kumandhang, wayahe sembahyang, tapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi cagake agama, limang wektu ututan sadi joko, kanthi istiqomah lan sing tumainah, luwih sampurna yen berjamaah. Subuh Duhur lan asar. Salat sayekti ngetoke tindak mungkar. maghrib lani sajangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan
wasiat saka panjenenganipun almarhum Bapak Haji Trimo Susilo Handoko. Iya. Putra wayah ki aja nganti ninggalke salat. Iya, sing ping pindho kudu guyub rukun. Marang sapa wae apa meneh kadang nak sanak tunggal sak sedulur. Iya. Salat kuwi penting ya, Nduk, aja nganti diremehke. Marga wong ki nek salate wis becik kabeh bakal dadi becik. Nganti perintah salat kuwi langsung saka Allah Subhanahu wa taala. Tumanduk marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking pentingnya perintah salat. Oh ngono. Mula peristiwa Isra Mi'raj itu ngadepe Nabi marang Allah nganti tekan langit sapitu. Iya. Dek iki wis dipengeti 27 Rajab kuwi tumrun ing wahyu salat. Nabi pancen kawahya dening Gusti Allah kok, Nduk. Iya. Nek perintah-perintah liyane bangsa zakat, poso, ya ayyuhalladzina amanu kuwi lewat malaikat nek salat iki langsung marang Allah Subhanahu wa taala. Mula Kanjeng Nabi nalika langit kang kaping pisan ketemu marang para nabi sapa? Ketemu lah Nabi Adam langit yang pertama. Iya. Sing langit kaping pindho ketemu lawan ya Nabi Isa lan Nabi Yahya alaihissalam. Ngono. Banjur munggah mana langit sing kaping 3 bertemu dengan Nabi Yusuf. Ngono. Bareng ditutuke munggah langit ketemu malah Nabi Idris, munggah mana ketemu lawan Nabi Harun, munggah mana ketemu lawan Nabi Musa. Terus nganti keri dhewe ketemu lawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lagi tekan Sidratul ngadep marang Allah nampa perintah wahyu salat. Mula Nduk, salat ki sing penting. Aqimi sholata liduluki samsi illa ghasailai wa qur'ana fajri inna wa qur'ana kajiban wasudan. Padha nindakno salat nang wektu geni cernya matahari, salat duhur karo ngasar. Laili salat malam, ya salat maghrib karo isya. Terus wa qur'ana fajri salat subuh kuwi diutamake. Oh ngono. Alhamdulillah nek kuwi kabeh wis dimakke insyaallah esuk nyuwargake Kang Rama lawan Ibu kaya ing pondok pesantren kene iki digulang-gulang perkara yaiku ngilmu agama lan ilmu sosial. Insyaallah jebolan pondok pesantren kene bakal di anak yang soleh lan solehah. Allahumma amin. Matur nuwun. Ya. Mumpung kula nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Kang Mas kula Warsena Seleng. Nggih. Mangke mulai berkenan Ibu Yati Pesek mbok menawi keraneng penggalih saged minggah panggung. Saya pernah dalang non daleme Mas Warsana Seleng zaman setunan apa Mas? Setu legen sekali ditimbali mayang ten daleme. Bayaran, bayaran akeh, Nduk. Panjenengane sugih mblegedu dalang Seleng yang terkenal zaman dulu yang gebrak situasi anak-anak muda gemer wayang ya panjenengan Mas Seleng kuwi. Sampai sekarang diikuti dalang-dalang yang lain. Iya, bawa pelawak, bawa penyanyi rock dan sebagainya. Mas Seleng itu yang berani merubah situasi. Maka banyak penggemar pemuda-muda sehingga cinta pada wayang. Monggo Kang Mas nyuwun raketang sekedhai pengnetor kepareng pinarak panggung kangge tamba kangen warga masyarakat mriki kalih kula sak kajang. Monggo dipun sepati Mas Pamungkas. Monggo alon-alon.
Wilujeng dalu Kanjeng Ibu Yanti kalih Kang Mas Warsena Sleng yang hebat. Inggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah menika pinanggih kalian kadang-kadang kula, Mbak Nggih. Cangik. Nggih. Silaturahim kalian keluarga agung almarhum Bapak Susilo Handoko. Jaman demben panjenengan kulinten dipun dawuhi kalih panjenenganipun. Mboten trima kulino Lah, nggih. sasate. Sing jenenge sesasi niku ning ndawuhi niku ping 17 18 mun enten niku. Wah. Bener Alhamdulillah. dasare dhisik isih ayu-ayune nggih to. Oh, lagi. Jomeri. Rusak ya saiki. Saiki sik tesih ayu kok, Bu. Amin. Panjen kene nyuwun pangapunten niku wau rada telat le teko. Nggih. Sibuk soalnya. Tasih sibuk pentas menawi. Mboten Pripun? dolanan lato-lato. Ate ya cik mempeng men ora. Lah pripun ta? Ora ngalah-ngalahke buyut ro putune. Nggih. Mila menika kula sowan mriki kalian Dimas Dr. Haji Warsena Sleng menika. Oh, nggih, dokter. Namung badhe nderek umbul donga. Nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi konduripun Dimas Trimo Susilo Handoko menika kondur wonten ing Kasedan Jati lajeng dipun lenggahaken wonten ing swarga langgeng derek Amin. Gusti Allah. Nggih. Nggih namung maturipun namung saged ngaten menika. Sing penting niku Kanjeng Ibu. Lah nggih. Nggih. Itekno donga menika apa tenan dongane seniman apa meneh seniman tuwa menika mandi tenan. Wah, tenan. Wong seniman sing enom-enom niku ya wah walate gedhe lho. Lho tenan nek ora percaya mang potong belanjane engko ora. Nggih, menika kula kalian kadang kula Dimas Warsena ingkang sowan Mak Nggih. Cangik. Monggo paring dawuh Kang Mas. Nggih. Matur sembah nuwun. Punika nderek ndedonga mugi arwahipun almarhum Pak Desus katampi wonten swarga langgeng, Amin. diapura dosa sedaya kelepatanipun, Amin. dene kawibawanipun, rezekinipun mangke tumrap dhumateng para putra wayah, terutama untuk keluarga besar PT Karsa Bayu Bangun Perkasa. Iya, nggih, leres. Nggih, menika nuwun sewu niku wis sing rawuh. Ciri khasipun almarhum menika menawi kagungan damel, seluruh karyawan karyawati itu pasti dilibatkan. Oh, nggih. Nggih, namung boten namung budaya, termasuk pengaosan, pengajian. Mila boten mokal menawi almarhum Pak Desus menika damel pondok menika luar biasa. Menika nuwun sewu ngamal yang tidak akan putus. Menika ngendikanipun para ulama. Nggih, leres. Mila dalu niki kula sak brayat kula nggih nderek ndedonga dumateng almarhum kawibawanipun tetepa lumuntur dumateng para putra wayah. Allahumma Amin, Amin. amin ya rabbal alamin. namung menika kula menika srawung Pak Desus niku dari kula tanggapan 300.000 nalika sepitipun anak kula Bayu menika nggih kula nggih nembe niku wayangan kok dadakan sewengi rampung terus kurang sesuk wayangan meneh nggih seksinipun nggih warga Trucuk Mireng mriki. Nggih, zaman Lajeng nggih nggih. niku sekedhik sejarahipun budhe. Niku Lah nggih. pancen ngoten niku sing jenenge Dik Susilo menika. Wah. Nek dawuh niku nen sewu acangek niku kaya Baladewa.
Wah, nggih. Nggih, tur senengane bala dewa kok ya. Nggih ta? Nggih. Nggih, Dia ngeren metu. karepan kaya ngono ku wis pokoke kudu mangkat budhe. Aku ki ngantuk ya mboten wis pokoke kudu mangkat. Karo Nggih. turu ya ora apa-apa. Coba ngoten niku. Ning niku tenan niku yakin niku. Tur remenipun napa nggih namung budaya. Ya. Lho napa enten Pak D niku napa-napa iso lho, ngetoprak nggih saged. Ah. Malah kondang lho Pak D. Zaman isih ngrekoso ngerkasane. Nggih, ngetoprak kalih kula niku sayane dadi populer niku cobi mang bawang merah, bawang putih. Niku kalih kirun kolomben niku. Enten niku budhe ngantos ten Hongkong niku. Pak D nggih niku ngetoprak. Lajeng niki ciri khasipun almarhum niku iso ngomong nggih iso ngecake. Tur ya iso Lah niku mbayari. sing Nggih, angel iso ngaten mbayari niku. nggih. Nggih. Niki tukang lah niki. Pak D niku praktek dhewe niku ten Batam. Kula Oh. dijak. Nok, ayo tak jak sidak. Nggarap Polda Batam mriku Budhe. Iya, nggih. Niku didedel kalih Pak D niku. Pasangan apa kaya ngene iki? Pak D niku nglipo dhewe. Apa aku dikira iso popok? Iso tak popokno. Tunggu ana-ana. Lo tunggani. Wah, Pak D luar niku biasa, saestu. nggih. Dadi iso omong ora mung jarkoni, iso ujar ning iso nglakoni ngoten lho Budhe. Tegese iso dadi pimpinan ning ya Nggih. iso maringi contoh, ora mung merintah tok ngoten lho, Mak Cangik. Lah nggih. Lah jenengan prisa le gawe pondok ngeten niki. Lah nggih nggih. Prisa mboten? Hebat. Niku le ngendika jarene wis timbangane aku ming diapusi. Luwung tak nggo gawe pondok ki malah pahalane gedhe. Nggih. Niku ngoten niku, Mas Susilo niku. Niki Pak D nggih mirsani lho niki Pak D. Oh, nggih rawuh. Nggih lho. Nggih. Nggih niku nggih kaya omong apa sleng kae ngene. Aja Nggih. aja ngedek-edek ki lho sampeyan ki. Mboten beliau niku nek ngendikan ya sarwa-sarwi wis. Mangan iku ora kok nganggo ladel-ladel. Mangan wis ngemper nggih ngemper dahare. Pun ten nggon lah niku. Kena Niki dicontoh. saged dingge contoh. Nggih. Tur ora umuh, ora sombong. Mula Merah. kaya nganu panjenengan wau ngendikane Mak Cangik. Pripun? Menika kalau mau ya tenan sing penting menika ayo putra wayah sedulur padha rukun tetep Nggih, dilestarekake kerukunane Nggih. nggih to menika apa meneh PT Bayu Perkasa menika ayo padha ditandangi bareng-bareng ya iki aja ming iki dianggep milikmu ini ya dadi milike kabeh kerbu karyawan barang ki ya do goleke pangan kowe Nggih, Mula PT ya kuwi Karsa direngkuh Bayu Bangun kaya Perkasa. sedulure dhewe ngaten menika Lah nggih. Nggih. Mula sedaya melu andarbeni Iya. kangge bangun sandang uripe wong kathah. Laras Wes mugi-mugi swarga langgeng, Bu. Amin. Panjenengan kula diparingi sehat walian panjang umur. Amin. Saniki pun do ketok tuwa-tuwa kabeh kok. Sapa sing kandha nek iki iki. Oh, lah pripun? Aku medhon aku. Aku tenek. Cek ayune ra karuan. Ayune to ora ning aku mana tenek ketua. Isih kinyis-kinyis e Pak. Paling penggemar panjenengan itu isih kathah kok, Bu. Wong garenge kepethuk aku ya terus ngelirik mayarang ya. Lah iya. Lah niki gareng kok mboten ngomong wit. Lah nembe enten piyayi penting lak kula. Ora ya iki. Sampeyan iki luwih penting. Kene rene. Nggih. Niki enek Cah kok bagus ra enek mbake gandhen barang kok. Mbok gandhen barang sing mbok jajari wedhus kadoke mlayu ucul. Nggih, nek kula ngentak panjenengan riyen mbok menawi meneng selak kundur kula atur medal minggah panggung. Anu, Cahyo kene wah jan Nggih niki bojo kula. bojomu. Nggih. Alah apa gelem. Bojo jaman demben. Bojo nyambut gawe ngoten. Ha nggih. nggih. Oh, lah ya ngono to ya nek Nggih. bojo kok aku ora mbok kandhani le nikah. Oh, niku tangkepan. Tangkepan kaya gedang wae wis tangkep. Golongane Bu Yati iki Apa? anu diatur sepuh rada nesu-nesu. Niki golongane Bu Yati niki mboten kok sepuh Mbak Limbu macame. Lah golongan Pripun? Niku golongan anggur. kok golongan anggur? Orang tua. Oh, padha ae iki. Apa pundeng? Weh mun
meni kaya ngono tak tempiling bengkong kowe. Nggih ngapunten niki bahasa seni sing halus lak delokne tuwek tuwa niku kula niku nggih tersinggung. Heeh piye? Golongan anggur lak sing penak. Anggur. Orang tua. Ya wis ora apa-apa lah wis Pripun Bos? Wah. Ayo digayengke kata sing panjenengan. Bos lek. Mumpung nek Mas Maros Slang karo Kakak rakyat songo nderek Pak Warsena kula. Wah. Kula iso kenal kali Pak Sus, wargi niku nggih kali Pak Warsena ditangkepten wingking Hartomonol niku nggih Pak. Hartonomol Solo Baru. Nggih Hartomonol. Hartomonol. Mall. Nggih dibayar pindho kula. Molek. Dan Pak Warsena dibayar kula diamplopi Pak Sus piyambak kula semanten niku. Wih, bayaranku double kula balekne mboten kersa panjenengan. Ora kersa. Kula pun dibayar Pak Warsena ora apa-apa iki khusus nggo kowe. Kula tek pindho niku. Rezekimu reng, rezekimu. Kowe nak aja ning kono. Mugi-mugi Ben ketularan Husnul ayu Khotimah. Kunduripun Bapak Susilo. Susilo. Nggih, matur nuwun Mas Leng kalih Mbak Bu Yanti. Nggih, Kula parenga nyekar ketang sekedhap kemawon kangge tamba kangen dhateng para penggemar-penggemar panjenengan. Niki mumpung sugata panjenengan kalih almarhum kalih para putra wayah ingkang tinilar lan keng garwa. ngaten nggih. Nggih. Menika diparingi sing laras-larase. Nggih. Dimas Warsena monggo sinom bae sik. Mengke nek sampun menika menapa nyuwun nggih anu Mbak Cangik. Pripun? Menika nyuwun klangenanipun Mas Susilo almarhum. Menapa nika kula dereng ngertos. Kelinci ucul. Oh, kelinci ucul. Nggih. Wah, nggih. Ning sinem mangke sanipun Mas Warsena duet kalian kula monggo. Walah, nggih, monggo. Wah, jan. Ayo. Suara-suara Mas yang selalu terkenang. Memanismu kangu jiwa Sing lanang seniman Seniwati kayane mlumpuk gawe rujiting Jadi sambat lan ora kasusu sawahe jembat-jembat aine lan mulamu kula niku pun lali lho Budhe. Ya Suwe. lali to ya panjenengan. Lah nggih, niki wau niku kula gumun lho niki Pak Desus almarhum niki kajawi nggih. Kalau mben nggih titis. Kula gadah damel pas wancine Jawa kula matur, Pak D. Kula ajeng digawe nek sesuk udan kula isin. Meneng ana. Sesuk terang-terang. Terang Budhe. Niki lho, kula wau bidalke griya. Udan cala niku pinusus lho. Terus Bareng dugi ngene lemah ireng ngidul niku saya terang. Lah kok mriki kok ora udan? Berarti niki nggih pengpengan tenan niki. Oh, alhamdulillah. Pancen. Saestu lho Pak Dalang. Nggih, estu nggih leres. kula mangkat wae. Dek iki seminggu udan deres-res. Kowe Niku mau wis kodanan ora? pendung angin dalu pun wah pun deg-degan pun. Deg-degan kula nggih anu. Ayo, deg-degan nek kodanan. Udan aku lah numpak pit motor udan lah ya coto. Banyak bintang tamu nganggo mantel. Genceng. Mangga. Yet Para sulit memandang sarane jenang gladi kagulane aja lali agamane ngene yang ngono. Aring kudu
Kados pundi Kang Mas? Niki ibu-ibu kan nggih kathah enten no. Nggih. Diratakke mawon. Oh saged. Nggih. Didum salarik kan. Nggih salarik. Oh lah nggih. Nggih. Niki mbok gandani. Yo mbok ganden. Tamtu tatu Yut. Iya ora mampir Mas monggo mampir apa sih kok apa ora Aper. Bebasa. Lah aku ki arep nyuwara diganggu. lumampah kok apuk lho. Iya. Lumampah tanpa welang. Oh nggih, Pak niki nembe anu napa mat-matan. Mungkin pun Sekedap. seragenan ngadeg Pak. Ngapunten Pak nggih. Mengke gareng kersane ngadeg. Ngadeg. Niku Wah, ngadeg ra sirik awas kowe. Ngadeg kanggo jengklet barang. Kowe ngadeg harus sirik jengklit barang Bi, supaya jogetan iki krasa ekspresi. rasa nggih. Kudu totalitas ngoten nggih. Lumampah. Ah nggih ngoten niku. Iya Kang Gareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lumampah tanpa Brek. Kosek Mas, kosek. Aku ora seneng nek ora jujur. Kudu jujur. Ayo. Lah nggih. Ayo. Ora apa-apa ajar karo simbok. Ayo ta ya. Lumampah tanpa welah. Lumampah tanpa maduli kapenak unine jare Kawong diwiru-wiru atine bingung ora bisa turu ngono ya ing madyane jala mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik Ora ngenteni. ngono ya pripun Bos? Gareng iki soyak sayik bahaya nek nyampluk rai kula Budhe. Nggih Jane napa nembang apa mendem aku iki. Lah jurunge nang ngene wae. awong ya jenenge spontanitas apa Bos? Kula sasune dadi garing nembang ngeten iki nggih nembe niki. Mula gliyat-gliyut ya. Ah nggih mulane lihat iki ana ngetuni ramane niku pas napa mboten. Lagi mau pas apa ora? Pas genah sing gendere Pakde iki genah cocok. Mojiro. Pinesu. Pinesu. Wes niki wau pun. Empun iki pun rampung. lah pipa pabrik Anjing jangan sengasen jangan As digaya keras. Yuk bacot ke. Jul. mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesinan amarga
iki biasane Apik lho. pelok. Iki Pelok iki apik lho malah ini. Bro. Iki kolaborasi. Ayo menyesuaikan. Mulakno mriku bingung kula tak mriki dhewe. Kowe Sing jenenge seniman ngene iki. Lah nggih. Kudu siap. Siap, Bos. Ngono. Ah nggih. Lah, biasane pelok. siji si kucing, siji kelinci. Dadi kelinci karo kucing oyak-oyakan. Malah kaya kebun binatang. Ning gareng ora tanggung jawab, Reng. Pripun, Bos? Kowe golek slamet awakmu dhewe. Lah, Kowe pripun? ketok kowe ora tanggung jawab. Nek ibarate kanca ki kepenak bareng ya bareng penak, Nggih. rekoso bareng rekoso. Kuwi ditanggung jawab. Kene sing do salah kok kowe arep mlayu tanggung jawab. Lah, kene iki- Oh, Pak Dalang. Pripun? Kula matur kali anak kula Bayu, oh, mulih dhewe rasa disangoni apa-apa. Gaweane ra temonjo kok. Heeh. Ayo kula niku lak gareng anu, Gareng apa? ibarate kernet. Kernet piye? Kernet ki swarga nunut neraka endo. Ora jelas. Awang Ngene, pripun, saiki Bos? iki nuwun sewu Pak Dalang. Piye? Budhe kabeh kanca kowe. Saiki sing arek gaweanmu sing durung. Nggih. Lah nek mung makcrit nyanyi apa joget mung sak kelemetan ki apa? Ora kurup Oh, sing ado-ado. ora. Lah. Bos, Oh. wong jenenge ning Oh, gareng 700 kok moyo ngono iki. Apa? 700.000 kok mung sak kelemetan. Reng, mosok kowe 700. 700. Wong moji-roji kok 700 lho. Aku ki sak pawahe, Mbak. Urung tau aku ki didhawuhi piyayi kok ngarani yen ora semene ora. Wong ora ngarani ora nek wong ngekon. Jenenge kowe iki nglestarake sak Nggih. wae to. Biasane iki dikeki 2.500. Ayo, balik dene. Oh, lah iki punya tamu. Ayo. Ini nih. Oh, 750 tok ning kono ne. Arek golek slamete ae. Aku arep mlaku kaya rabies. Mang celuk, Bos, mang celuk. Lene. Oh. Ya rapas. Pak Dalang, Pripun? niki wau senengane almarhum Pak Desu iku ora ngeles ngendikane Bedhayati. Nggih. Kelinci ucul. Wah, niki nek sing bawa gareng pun peng-peng. 750 tok ya. Ah. tak Lagi. Arep Piye, Reng? Wani ora? arep mateni pasaran. Oh, ora, gareng iki terkenal kok wis to. Pelok barang, Dik. Oh, barang sapa? Barangnya sing gender. Oh. Ting sik. Kowe iki arep bawa dek polangmu ra rame-ram ki lho. Bareng jiro lu. Sing tenanan lho wong. Lah, awang ditinding. Lambemu cocokno kan lho. Moji-roji Engko ngono nek kan. nganti ora pas, Nggih. tak batalke tanggal 9 jebrane ora pas karo gendere lho. Apa enek wong job mergo bawa kok batalke. Nggih ampun ngoten to, Bos. Ayo. Jiro lu. Ora pas, ora pas. Pasno. Nah, jiro lu. Iso ora wingi. Kowe iki mudu Lah ora. jenenge ngrusuhi kok. Kok pindah kono. Ayo pindah kono. Melu ora? Ora. Mangkat dhewe. Aduh klinciku. Sing kon karo linggo sapa? Ngadeg. 750 kok linggo. Bos, dalange mriko iki, Bos. Oh iya. Ora apa-apa, penting Yen niki manut kok Mas kula Warsono manut Seleng ra apa-apa. Dalu niki manut Pak Tri. Jeng tanggal 9 kula manut jenengan. Monggo Pak Dalang. Hehe. Gareng pun bantah kula Pak Dalang. Ah, monggo. sesuk ra jisto dijak wae. Pun. Aduh. Apa enek melu kene provokator? Polisi lho. Napa? Penegak hukum lho. Kok tok loke provokator iki wah. Jadi bedel raimu Lah ngakon elek ora sis ora dijaki. Lho, tegese iki ora dijak nek ora pas. Oh. Kowe bengi iki aja sembrono. Nggih. Jenengane sing ngasta wayang ki polisi. Kalau mben niki pun purna. Aku ning kene iki ngerti ora? Nggih. Aku ki AKBP, aja disepake aku. Dhuwur men. AKBP kula Apa Bu? Ajudan komisaris
Besar polisi. Sing kandha Besar sapa? polisi. Aku AKBP. AKBP. Ajun Aku- komisaris. Bukan. Aku bukan polisi. AKBP. Pak Nonak pangkat Ajun komisaris besar polisi, Bu. Sing kandha sekolah wae ora kaya jenengan ki. Aku TSK. Sing tekon sapa? Tersangka. Sing tekon sapa? Ora nek sing tekon wong aku omong dhewe. Kowe muni piye? Kono rombongan kono aku tak karo yoga-yoga. Oh, Ditani neng sik. kono ki urung karuan ya. Rong karuan nek gelem lho yoga-yoga mbok wori. Bapak-bapak napa sampean purun dirombongi gareng? Ah, syukur kono ke. Arep lihat rombongan sapa? Para tamu ya moh. Ora kersa. Ora gelem. Nek ngantek kowe nderekke para tamu, mulih ki anake do bingung. Wedi. Wedi. Kok iso wedi? Ha, weruh raimu? Wah, Piye? anakku putuku Hmm. mentale wis kuat, Bos. Kok wedi karo Loh, dulu. kok iso? Anakku mondok lho. Mondok ning Mondok Jebres. Heh? Ning Jebres. Lara apa? Ning Kostati po ning Ngawur tumbak. Neng Al-Fatah. Mondok nang PKU. Wah, Arep golek saweran. arep golek nggone dikobongke. Sire apik iki. Iya, bawamu kaya apa kagreng? Aduh klinciku uco mongko iku dadi katresnanku kok malah kaya wong jegok. ngaco kene iki wis bingung malah dikak Saebo. Saidon. Saidol Pak Sayoko Saidol ngalor ngidul Ngetan paling ngulo. apa sinom iki ngalor ngidul tepung gelang mongko cilik Sugeng rawuhipun. bapak Saipo bunga rasaku Waduh. Apa iki suarane? iki dalang trucuk iki suarane dalang trucuk Saebo. Saipo semanten bos dalang trucuk iki ya teko iki ngendang Iki ponak aku lho. ala ya ora ponakanmu wong kuwi kancaku Oh, layak padha dene to sebenarnya. apa ngene rokoke apa Allah sampurna mil heeh tuku Saipo bunga rasaku yen mule bakal tak pondo gong lek sip Damen lali kok bos gonge urung dipasang dadi Ayo nak jigo kowe ngedekno. niki kelanganane Suwargi Almarhum. Suwargi. Lho kok kowe Kesane. Kali bae ganden. ayo kene Laras. Den wah wes wah Dene kaya toko mas mlaku kiwa tengen Oh, iki asli lho kok aja tumbak oh cucukan. asli mas Semprotan. Delok kaya ngopo asli aku iki nek Mas tanggap aku. Lah iki lho iki ana sing putih sithik iki. Lah niki wah niki anu dereng disepuhke. Kesuwen le nyepuh. Disepuhke. iya delok kas Di sawang ini ki jan. Wah,
Pripun, Bos? Bojo kula, Bos. Kadoan. Kadoan pripun? Kadoan sing putri kaya Sri Kandi. Terus Sing lanang kaya luwak anyang-anyangan. Wah, nyek rodorana. Nek koyo luwak anyang-anyan mongko lah cerat-cerit itik-itik cerit. Cerit. Aku ya mah itu. Lah ngopo? Jenenge Pak Sleng apa ya ora tanggapan kok ya sempat men ngetutne luwak anyang-anyangen. Iki jane ya ana acak donge. Ini saking lho iki kan sing Ning luar Jawa kok. Iki sekedap ya padalang. Pripun? Iki garang sing ning luar Jawa kae apa dudu to, Mbak? senes apik nika. Oh, apik kae. Apik nika niki tuwek kok. Oh. Apik sing nika, Berarti Bos. sanes iki nggih. Senes niki anu napa gareng mojiroji niki. Mojiroji nembro jiro. Yen kulino ning luar Jawa udu gareng aku. Aku ku ya ning luar. Luar ngendi? Luar kampung. Kuwi ya luar ning ora luar kampung. Luar kandungan kuwi. Nggih niku tunggale tumor bareng iki. Gila nih. Ngobangi kota saterusé. Ayo Kas, pamungkas. Mojiro. Desa. Ayo monggo Mbak. Terus aku ning Jakarta. Jebul ora ketemu. Aduh linciku aja beda aku. Wonten Jawa, Bu. Matur sembah nuwun, kersanipun dos pundi? Niku wau nyuwun podang kuning. Oh, Pak nggih. Oh, Pak oh, Bayan Pak Bagong Bayan, nggih. nggih. Ya ta? Ya matur nuwun. Matur nuwun Pak Bayan mengki kula aturke. Oh, lah nggih Oh, rampung. saiki. Nggih niki dintekke sing kok ndak ngenget. Kersane rampung riyen. Nggih, niki dintekke riyen kok ndak mambu, ndak ngenget engko mangan. Babayan Nek peke bibar niki nggih. kanca SD. Ajebu. Wah, saged nyuwargake almarhum. Oh nggih, amin. Lagu sing ditresnani Nggih. panjenengan aturke. Dados kelangananipun Panjenengan nggih ditresnani kalih panjenenganipun. Amin. Sak keluarga Putra Wayah. Matur sembah nuwun. Apa, Reng? Klincur wis diaturke. Iya, Ki enek pamundhut sangka Pak Bayan. heeh. Pak Bayan Bagong. Pak Bayan, Pak Bayan Bagong. Pak Bayan Bayan Bagong. Bagong Nggih. ngersake podang kuning. Podang kuning ndang diaturke. Ya iya ta. Iya. Ha nggih.
Monggo sing arep bawa. Slendro, sapa? Dik, slendro. Ya. Nek mudeng ta, Reng? Lho yen marep rene slendro. Sing Sono pilok bawane kae lho, Nak. Kok ganten Nadyan ujung temong si. Ya lah peksi. Terata. Kok mungsuhan ora maslek to, Reng? Reng. Apa enek? Ake apa sering asline serik karo aku. Lah ngopo? Kene apa ta? Aku sing kleno kula eloni lah nggih Pak Sleng. Ah iya. Aku payu Pak Sleng nak ra payu. Mulane aku liwatnya dijegal. Reng. Bayan Oh, Pak. Wonten dawuh Oh, Pak Bayan. Gimana wonten? Iya, Pak. Nang lagake kudu Mbak Yati. Oh, Bu Yati. Oh, nggih, siap. Wis nggih. kowe Almarhum Bu Yati. Iya, ya terus pundi, Pak? Jenengan nang lagoke. Kodang kuning Oh, kan. kodang kuning. Lah swara kula ora tekan, oh, Pak. Ya dibantu ngoten, Mbak. Oke, dibantu. Sing bantu sinten? Ya tonggo teparo. Randeng. Arep rewang. Mbak kok, Gaden, tonggo Mbak tepak, Mbak Gaden, oke. Mbak Gaden, Mbak Gaden. Tonggo ini. Ya, ngai Nggih. bawa men Anu, mat-matan, monggo. Nggih, pangapunten, Reng. Mbok yo kowe sing nulungi genti. Lah piye? Aku pekewoh ya arep nyawang ngono benike Mas Reng ucul. Sing ngendi to? Niku. Aku kok ora mbok kandhani ngerti ora ya tak benake. Anu kok mong baju kok, Bos. Lah iya benik ngono. Lah nek kene kak resleting beda. Ayo Langsung ragenan Mbak Bung Kanden. Nggih pripun? Langsung ragenan mawon. Oh langsung langsung. mboten ngangge bawa. Mboten Mboten Kak. oh langsung seragenan. Oh, ya, ya, Mas, wis Pamungkas. aku sing joget no. Oh, seragenan. Wis langsung pancal bubar. Iya, iya. Yo Pak Bayan BG. Tancep. Asik. Oke, yo. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggole ising tak sayang. Mubeng-mubeng miterang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Memang yen nganti liya Keyang tak sawang mencok ning Kegoncangan tak rindik saka kadowan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih bekan. Kalukai tak sawang mbok ojeng ngece. Podang kuning gawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang handutut ati kebranan. Ora mendah hatiku sansaya ndatra. Tak seranani jon pikat kulute sedo. Hey! Yo yo yo. Esuk awan ning
sembah nuwun. Panyuwunipun. Oh nggih Ibu, matur sembah nuwun. Kondur Bu. Bu Yati badhe kondur. Matur sembah nuwun Bu Yati kalih Kang Mas Sleng kang sampun Sembah nuwun gayaken Bu. swasana. Nggih. Malam ini Kang Gareng Nggih. juga wonten Ibu dawuh. Kadarwati Kepareng Rawuh. Oh, Bu Kadarwati Bapak Kamenang Ketua DPRD Kelanten Rawuh. Komplit para tamu agung sami mirsani nderek wungon yaiku sedane almarhum Bapak Trimo Susilo Handoko 1000 dinten niki. 1000 dintenipun. Ya. Ha. Nggih, setunggal pokok setunggal wau sampun dipun aturaken Nggih. pamundhutipun. Wonten pamundhut napa mel? Meningatan Sugeng Dalu, Sugeng Indosiar nyumbang lagu nyanyi Lungiting Asmara dari Bantul. Dari Bantul. Mm-mm. Wah, Den. Kene pyayi sing arep dono suwanten. Wah, pyayi saking Bantul. Nggih. Piyai ngendi? Saking Bantul. Bantul. Pundi piyayine coba masuk Sugeng Indosiar? Monggo katuran pinarak Wah, wonten pepanggihan. iki Mas Plompong nggih rawuh, Mas Plompong. Wah. Ya. Wah, tunggale anu kerok, dimpil ngono kae ya. Gunung, Piyai Bantul. Oh, gunung. Ya. Nggih. Mangga. Mas Sugeng saking Sugeng Indosiar. monggo katuran tindak mriki. Srepek. Udah sampai. Turuk, turuk. Monggo Pak Sugeng. Kancani Kang Gareng. Nggih, siap. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nggih. Ya, Wah, Pak Sugeng tebih-tebih saking tebe-tebe saking Polda Daratan, Pak. Oh, nggih. Kula tanggine Bu Yati ning kula paling indah sama Samudra Asmara. Bu Yati istimewa Yogyakarta. Ya. Bener ya, Pak. Pak Dalange Klaten luwih pinter di Klaten, Pak. Nek di Klaten Pak Dalang. Pun badhe nyembang lagu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Nggih. Nadane biasane napa L napa Pun X? manut XL, idem, Pak. Oh nggih. Pun sepuh. Nadane Ada kok XL, L Mas. iki, Iya. Kuncine Inggris. Ya, Mas Kuncine Anto. gini, iya, Pak. Nadane biasane. Ya, makasih Kakak. Mas Tawar. Pak Lawar rawuh. Saprene kon ngenteni janji iku prasetyon ing ati adung tresno mring sliramu wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati ra katon bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan mung tansah anggadang aku sabar yen sliramu ra kelingan wong ayu ati-ati kok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe loro iku ra yoga aku ora bakal mundur
Indosiar. Mbak Sugeng Indosiar. Doh kok bantul. Iwak sik iso mabur. Kathah sing monitor saking Nggih. WMC komplit. WMC Klaten. Nggih. Mas Priyanto. Ogi Jonilo, Wahyu Jaya, Mas Narno Ukir Sidoarjo dan kanca-kanca WMC Seragon Ngarang Mlese. Matur nuwun dukunganipun para kadang-kadang WMC yang selalu setia Amin. dengan pagelaran wayang dimanapun berada. Nggih. Nggih, Bos. Eneng punyuwunan lewat SMS Mas Gareng. Diwasrin. Nggih. Ananda kecil supaya nyanyi kata. Emang enggak. Adik. Yo kancani Mas Gareng Nggih, kae. mangga. Yang kecil, Iya. yang wah iki cilik manggone bener kene. Nyelot tuwek kene. Kae tambah. Cah cilik telu. Kowe kaya ngurut-ngurutke. Nggih. Namanya sinten, Dek? Namanya siapa? Pakai mic. Nah, ajar kendel nggih. Namanya siapa? Askia. Oh, lansia. Oh, kupingmu iki. Lah. Niki kurang banter ngoten lho wong ya awor wong tuwek ya kudu sabar. Iya. Napa? Sinten wae namine? Askia. Oh, kasihan. Oh, agak ke sana nanti supaya diambil gambarnya pas ya. Kelas berapa? Kelas 3. Ya, kelas 3. Putranya siapa? Pak asmane sinten, Bapak? Pak Tri. Pak Tri. Oh, Trimo apa? Pak Tri sinten? Tri Sugondo. Oh, Pak Tri dalang toh? Wah, ngapunten Bos, putrane to, Bos? Kok yo ora kabar-kabar. Wis, badhe nyanyi napa, Dik? Cinta sampai mati. Heh? Cinta sampai mati. Loh, Bos. Cinta sampai mati, Bos. Ya. Cah cilik nyanyi ini cinta sampai mati. Iya. Tadi aku arep Sok krungu nggon TikTok iki lho. selawatan apa piye tak kira. Ya Mas Santo. Baik, hadirin semuanya, selamat menikmati lagu Cinta Sampai Mati. Gayanya deh, asik. Bayang kau sebelah jiwaku, kamu terukir dalam pusara di setiap langkah. Ku selalu berdoa semoga kita bersama. Selalu berdoa semoga kita bersama. Matur nuwun Mas Marseno sapa pareng rawuh. Nderekaken kunduripun Tatos lampahipun Bapak Warsena kunduripun Sleng. wilujeng ngantos dalem. sekalian Bu Indri, Aku meminta Bu Lindri, semoga kita bersama. Bu Yati, nderekaken kunduripun. Di sepanjang Nggih, Bu Yati matur nuwun. cintaku untukmu selalu terjaga, dan aku pasti setia.
Oke, terima Wah, kasih. Dik aku Kecil. kok aluse nganti rampung ora krasa ya. Oh lah kowe iki utranae nyatur rapate on. Aku sirar jogeti kok ora ketipunge ra ndang anyar-anyar. Wong iki nyatur nganggo ketipu. Ora nganggo. Oh, gak nganggo. Kami warga Desa Mireng Nggih, lor Bos. mengucapkan selamat menikmati pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Matur Nggih. nuwun. Nggih. Ah, Niki. Niki Bu Kadarwati kita sileng. Ibu Kadarwati Oh, tasih lenggah nggih. kalih anu Kang Mas Hambenang. Nggih. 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 Monggo pinarak Bu, Pinarak wonten ditunggu pepanggungan, para pinanggi kadang-kadang. malih. Ibu Dewan mangga. Mangga. Bu Kadarwati tanggo. Nggih. Mas Hambenang? Oh, nggih. Monggo Pak Ketua DPRD kali Bu. Nggih. Pak Amenang. Mangga Bu. Pun mboten sangang sepot-sepotan nggih Bu. Wah, sindane disalami Bu Kadarwati ayem sik. Monggo kalih Mas Gareng niku Nggih. sing kangge nglipur masyarakat Mireng khususipun. Wilujeng dalu Bu Niki Kadarwati. atos ya Pak Dalang. Oh, atos. Sing empuk sithik enten mboten. Wah, tahune mboten ketut. Se. Nggih. Napa niki? Niki. Anu nggih. Halo, Eh, halo. Wah, Cek. Ya. Wah. cek Tahu bulan. Nggih. Iya. Wilujeng dalu Ibu. Wilujeng dalu Pak Gareng. Nggih, Bu sehat, Nek Gandeng. Ibu. Alhamdulillah sehat. Wilujeng dalu sedaya kemawon Pak Dalang. Alhamdulillah. Rencang-rencang pencinta seni ini ada kakak-kakak saya, ponaan putranya almarhum Om Sus. Nggih. Kemudian ada Bulik. Nggih, Oh, sugeng dalu sedaya mawon sehat walafiat nggih. Niki ngeten Pak Dalang. Pripun Bu? Des pundi Bu? Nyuwun dawuh monggo. Niki rak kula kali Mas Menang nun sewu ra ditelat karena ada kewajiban sing mboten saged kula tinggalan. Oh lah nggih, nggih. Sibuk. Menawi mekaten nggih niki gandeng kula saya tetap berusaha untuk mriki. Oh lah nggih, nggih, Nggih. nggih. Kula nggih nderek dedonga ini kan 1000 harinya Om Yes. Sus. Kalau saya nyebutnya Om Trimo karena sejak kecil nek kula niku diundang Darwati ngoten. Oh ngaten niki. Terus kelingan terakhir sebelum beliau ini telepon saya ya ini pesan pondok iki kudu dianu nduk diuri-uri lan juga kabudayan Jawi ngoten. Amanahnya luar Nggih. biasa, nggih. Dan derek tetunggo untuk Om Sus mugi-mugi husnul khotimah Amin. dan diterima di surganya Allah. Amin. Ngoten, Amin. nggih. Sing penting Nah, niku Bu. Nggih. Niki kula dapat pesen kakak kula niku ada Pak Lurah Nggih. Pak Pur, Mas Oh, Nggih. Pak Pur, Mas nggih. Baik. Mas Bayan Bagong niku memang Nggih. lincah, nggih Oh, Pak nggih. Bayan Nggih. kok nggih Mas kula. Nah, niku enten adik-adik kula niku sedulur kabeh. Wah. Lah niki ada putrane Om Sus, ada Mas Bayu, Mas Mas Bayu. Anang, kali sinten Anang. mawon sedaya niku adik-adik kula. Oh. Niki pesanipun nyuwun lagu Wahyu Kolosebo. Oh. Wahyu Kolosebo. Niku Wah, rak lagu Nggih. napa lagu nyamleng to niku Nggih. Oh, saya ajarane sangat- Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Nggih. Kolosebo Mas Anto. Nggih, Kolosebo nggih. Nggih. Saged ta? Oh, Oh, saged. saged, Mangga. saged. Nggih, mangke sibu. Kula ming Monggo. penikmat. Oh, nggih, nggih. Oh, dadi pengkang resaken kidung Wahyu Kolosebo. Monggo dumateng kadang-kadang. Iin, Mbak Rusian, Julia, Bunda Lestari. Monggo Bunda. Ingsun lan kunisna kaya wara kelawan mekak wong hawa kantor angkara seraja
Bu. Luar biasa. Tepuk Allah tangan Sido. untuk para ini. Ajeng. Boleh lanjut satu lagi sing gembira, Pak? Oh nggih, saged. Pak Ganden, Bu Ganden kali Pak Gareng nggih. Oh, Lagune aja dibanding-bandingke. Oh nggih. Ning ora gelem kalah. Niki Jadi penyanyi siap dimenang nggih. Bu. Tetep Penyanyi- lanjut. oh, Nah, tetep mengke. lanjut. Nah, Nggih. Siap, jadi nggih, aja Bu. dibanding-bandingke ning aku ora gelem kalah, mesti menang. Niki Ah, agem- diganti to, mesti menange nggih to. Nggih, amin, Nah, nggih. Ya mesti menang ngono to, Oh, Pak. siap. Nah, nggih mboten. Nah, Nggih, itu harus monggo. menang nggih. Nggih. Gen gayeng. Ya, nggih to, Pak. Harus menang, enggak boleh kalah. Niki ngagem Dibanding- namine Bu Kadarwati napa mboten, Bu? Lah monggo, ini kan ten masa menang juga nih kok. Oh, Mudahan kalau kesel. Oh, Nyun makasih. pengedungannya jenengan kemarin Klaten itu habis dari Cianjur Nggih. peduli dengan gempa yang ada di Oh, sana. Masya Allah. Dia Nggih. roadshow putar balik langsung tadi acara di rumah dinas bupati terus ten mriki. Nah niku nyun pengestune sehat walafiat. Amin. Semoga Sehat. lancar semuanya Nggih. nggih. Pokoknya cedak piyai seniman-seniman sehat, Bu. Ya siap lah. Dungane seniman niku mandi yo, marko napa betah melek. Nggih, nggih. Jamane Monggo. dungane dalang. Pun awet Nah, enom, Bu, nah. nggih. Biasanipun awet enom menawi kalih seniman Nggih. menika. Siji dongane dalang pindho sedekah. Ah, Loro dagelan. Ya. Niki oh, dagelan ya melu to. Melu. Ya, ya. Nggih. Joget mawon. Oh Ya, nggih. aja dibanding-bandingke Mas Anto. Mesti menang nggih. Nah, bukan berarti Ngene kok dibanding-banding saing-saing ki yo mesti menang. Tak ya aku yo mesti mampu. Yo salahku aku memilihmu.
Matur nuwun sedaya para seniman ingkang sampun menghibur, mengingatkan kita semua bahwa menghibur itu sehat. Amin. Budaya itu mempersatukan bangsa. Dengan budaya ini NKRI menjadikan kuat dan kokoh. Amin. Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda dari Sabang sampai Merauke, meskipun berbeda suku, ras, agama, tetap satu yaitu Indonesia. Amin. Harga mati. NKRI Harga mati. Yuk bareng-bareng nek saya salam NKRI tangannya digenggam, ini Pancasila nggak boleh lari. NKRI harga mati. Sehat tak Pak De? Sehat. Sehat ibu-ibu? Tangannya masih kuat ya? Genggam. NKRI harga mati. Oke dijawab nggak? NKRI Harga mati. NKRI Harga mati. NKRI Harga mati. Matur nuwun, tepuk tangan untuk kita semua. Nah, sekali lagi kula nyuwun doane untuk almarhum Trimo agar beliau ditempatkan di sisi Allah. Amin. Ditempatkan di surga yang terbaik. Amin. Keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan, kekuatan, kerukunan, Amin. dan rezeki yang berlimpah. Berkah. Allahumma Amin. amin. Siap. Pak Gareng niki ming sekedhik Oh, dibagi nggih, dibagi sak kanca matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun, Nggih, Bu. Mugi monggo tambah Cahayu. berkah barokah. Niki nggih men sing ketemu ten ngene Pak Puji dereng ta Pak? Nggih, nggih, panggih Pak Puji, nggih. Nggih. Pak Puji kalau monggo, ben. nggih lah nggih. Sebanul ya Bu. Bu Kadarwati. Wah matur nuwun. Ya ya lomone Kang. Ya. Ngapunten Bos. Pripun? Niki setelah lagu permintaan dari Ibu Kadarwati, Nggih. ojo dibanding-banding, Heeh. tidak kalah Apa Pak itu? Lurah Pur. Wah, Pak Lurah Pur. minta lagu Tali kotang. apa? Hah? Tali Kotang. Napa lagune Purwanto. napa? Purwanto, nggih. Nggih. Heeh. Pak Purwanto anggota DPR. Nggih. Pak Lurah kok. Oh, Pak Lurah anggota DPR. Ceper. Oh, saking ceper. Ya nggih, Pak Lurah. Ngersakaken nggih menika lagune Cak Dikin. Monggo Bapak Lurah katuran pinarak panggung. Nggih. Nun. Oh, mandap. Bayo sikilku jeber iki, Pak. Tes. Nanti wireless omah itu kan. Cekeran mboten napa-napa nggih, Pak nggih. Ya, Reng. Sik. Sik pokoke ora tau wah-wah. Ayo duit e. Ngalih ganggu. Nggih, Pak Pur. WMC. Oke. Nggih, Pak. Ya Allah, matur nuwun sanget. Tali Kotang, Oh, nggih, nggih. tali Nggih, kotang Pak. ilang Wah. sak isine. Lagune Cak Dikin nggih, Pak. Oh, nggih. Kali Oke. panjenengan Pak duet, Pak nggih. Kepiset. Oh iya, si arti moto sapa iki? Ora nek sing moto ora jejer tok kok. Arep jejer kenae. Ya jejer kene ra apa-apa. Ah, nggih. Ini penggemar kok Kang Gareng iki piye to? Pripun? Penggemar. Weh, niki pendukung, Pak. Lah iya. WMC ya, ya. Iki arep foto. Junet ki yo melu. Oh, foto sik. Foto sik. Oke. Di video. Tali Kotang. Oke. Oke. WMC. Oke. WMC. Oke. Ayo wes. Oke, Mas Tok. Tali Kotang. Oke. Pak Pur, oh yes. Oke, monggo Bapak Lurah katuran pinarak mriki. Puma. Joget. Lho, Kamu, kudu Kas. tetep- Niki. Mas niki medeni. Ayo Mas Anto. Ayo nyanyi. Oke, Pak Bagong. Karo Gareng sing ukur ya. Iya wong kakak lagi ya. Bagong karo Gareng.
tak tukokne wujud tali sak kotange saiki ne kok ilang sak slirane lunga menang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane 6.000 wujud tali katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki tali kotang tekaning pati tali kotang jadi sisno kukang suci goyang WLC oke Pak Bagong asik dicopot dulu ndak kemeringat wis tak tukokne wujud tali sak kotange saiki ne lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan regane 6.000 wujud tali katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi aku goleki tali kotang tekaning pati tali kotang seksino kukang suci tali kotang tresno kukang suci matur suwun Pak Pur nggih Pak Lurah sembah nuwun sembah nuwun Pak Pur nuwun sampun Pak Tri nika nggih tali kotang pamundhutenipun Bapak Kepala Desa sampun dipun aturaken. Nggih, ndadekke gayeng don seneng. Lah nggih, wah. Nggih, nyun ngapunten karena wekdal.
Pripun mbok gandhen riyin ngapunten niki enten. Pripun? Enten kendalane apa? Niki mboten niki. Sekedap, ajeng dikersake. Oh nggih, matur sembah. Oh, kelebus. Oke. Oh, nglebus ya. Nglebus. Kelebus nggih, Pak. Pripun napa? Kelebus menika. Klebus. Nggih. Enggak, sayang. Apa? Nggih, monggo dipun aturaken. Oh, Oh, rungkat nggih, siap, monggo siap. gara-gara Nggih, ya. bar Rungkat. menika. Oke, monggo Bu Dahlia. Yuniat. Ya. Apa lagune? Kelebus. Klebus. Mas Anta. Lagu oke raja mak klebus ya apa?
anakku bocah ayu pundutan wis diaturake nonton wanci mengko disambung yen gara-gara iya mak ayo tak der ayo sewandara musik padha gulang neng kalbu ing sasmita amrih lanten aja bicara manganendra pesunen sariranira cegah dahar lawan guling